lagi. Dulu, ada sinyal lagi. Kilo desa aku tau wejuk antara. Kita beli dari golekan tong. Oh dia. Ya. Lagi teko, aku mau golek entong ora oleh kaya. Kok budase kendelemen we. Cak kene ning desane dhewe mosok ora wani. Desa ki lho, hawane sewejuk ngene, ujuk ketutup. Tangan ki hawane wis sumuk, panas, bledok. Polusi udara tok isine. Ning desa iki uripe penak, ameh masak garek njipuk ning mburi. Contone nek masak jimok kayu ning mburi omah iso ngono tok gak ngerti. Masak sing dimasak kayu. Kayu adol, godhong telo, apa jagung ning mburi omah enek garek ngepek. Oh iya ya, kan ning kota dadak tuku ning pasar. Lah kuwi penake urip ning desa. Super wae. Ya kuwi mulakno guyub rukun, bangun desa, ben desane tambah makmur.